Begawan Wisnu Jati durung ados kok kene. Ayo, do digoleki nggih yen sekirane kuwi mung bakal gawe rusak dibondo wae nggih. Ngesahaken dawuh. Nyuwun pamit lho nggih. Nyuwun pamit awan. Aku ya njaluk pamit ya. Kinarya wangsit pindha kumbang ngangajaping gawang susu angin ngendi gone ilahe lega rasane atiku kondange mono Pandhawa kuwi mustikaning satriya lagine ya iso tak bleduk. Ya kanthi aku api-api membo dadi pendhita, aku mung supaya gegira marang para Pandhawa supaya padha kendho golek ilangi Dewi Wara Drupadi. Sing sejatine kuwi wis dicidra dening Ratu Gustiku ya Wisnu Prabu Kala Sereng. Ing barang rejeng, lah mung tak apusi Wara Drupadi bakal ketemu nanging kudu disranane nganggo tumbal, nganggo bekakak. Utawa kudu mateni Punakawan Bagong. Ngono wae ya kok do padha manut. Ya, yen ngono iki wis wancine aku kudu badar. Sisan gawe ngawi wadyabala aku tak badar sejatine wujudku. Toto kate saya Indraksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Om Sakirapati Kala Kridaksa ingkang abdi pun tumenggung Tirta Karna Juwadung dawuh dene Waduka sampun badar nalika wajangan Kirawati membo dados
Pendhita sameneika sampun badhar juadung dawuh Gusti Pati bujleng iblis larat padha jek-jekan bocah prajurit pancen bener nalika samono aku membo dadi pandhita nanging kowe kabeh mung tak nggo mlithuk mung tak nggo ngekira para Pandhawa supaya padha kendhu nggone goleki ilange Dewi Waradripati sing sejatine wis dicidra dening ratu Gustimu ya Sinuwun Prabu Kala Sereng ing parang recek jebul tenan Pandhawa sing kondhang dadi satriya mustikaning jagat nanging jebul gampang tak blithuk srana tembung sing uga wis tak japa nganggo mantram sakti nyatane wae bareng Pandhawa tak kandhani yen Waradrupati bakal bisa ketemu nanging kudu disranane nganggo wujute bekakak utawa tumbal ya kowe punakawan Bagong ngono kok ya do manut malah Raden Werkudara lan Raden Arjuna saiki wis padha budhal ning Karang Kadempel arep mateni Bagong ya mung siji sajahe sing Subriya karo aku ya kuwi uragile Pandhawa kang aran Raden Sedewa sajake ngerti yen aku sejatine mung membo warna waduh yen ngaten badhe kadenangan Gusti Pati konangan ya wis ben sing bakal wis kelakon mlethuk Pandhawa lan para Pandhawa aja nganti padha tekan negarane awake dhewe lajeng keparipun ora urung sing jeneng Sedewa mesti opyak marang aku wadya bala kabeh wae supaya padha siaga samapta samangsane ketemu satriya kuwi genah kongkonane Raden Sedewa mangsa borong nek perlu negara ngamarta digawe Karang Abang wis taken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu Gusti Pati nyuwun pamit nyuwun pangestu Gusti Pati Oh
Entek kaya. Wis. Panunggul apa dosane dosa ngungkul sama aja dindak lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan lah ora suwe banjur ketemu satriya sapa jenengmu takon marang aku jenengku Antasena wis apa ditepungke wae aku tumenggung Panegas Rikma ya tumenggung barber. Wow, pangkate tumenggung. Genah kowe iki punggawaning praja. Yo, kowe ngaku kowe saka negara ngendi? Aku saka negara ngendi? Wiwadi kuwi dadi rahasiaku. Mergo aku wis diweling karo Gusti aja nganti bloko. Aku sak kanca saka negara ngendi? Ya nek kowe ora gelem ngaku prajurit saka negara ngendi nek ngono cetha kowe sak kancamu tekan kene ngetutke bendaramu sing dadi pendhita mau ya ora ngaku apa ora ya dasar kepranyata nek kuwi aku ngaku ngerti ya sing dadi pendhita mau sesembahanku Gusti Padeh niate pancen arep gawe rusak arep gawe geger ana negara Ngamarta lah rak tenan to saiki sesembahanmu sing dadi pendhita mau ndi tak cekele tak blengkete tak bondone tangane bondo-bondo wi aku sing bakal ngalang-alangi ngejak glut to kowe ngejak glut to piye yo pancen ning kene kudu perang ora gayeng ayo
Apa ning kene iki arep madang? Ora. Ayo kene. Maju sejangkah tebak dadamu. Ayo tak ladeni sakarepmu arep perang model piye. Loh. Iya. Jipuk tumbak. Ayo, iki godhone kok ndek balik. Sapa iki? Antarja bali lakon wis sapa? Tumenggung Mamegat Joko. Ayo, patemu.
Wah, mbok wong edane iki siji wae to. Nah. Kowe mundur kono. Ora usah maju-maju meneh. Kula mundur, Heeh, kowe mundur wae kono. Inggih, wis dayen dawuh, menawi tumbak Kyai Bleret sampun ketemu mangke kula dipun kabari, Ah, wis kono Mau tak golekke. Wah, jenenge wong edan kok ngono ki. Aduh. Sapa jenengmu? Ampuh tenan, Mbah. Ya wis kono mundur kono. Ora usah upah ampuh. Sing siji ora mulih artine mati. Arep maju perang apa ora? Kowe iki arep maju perang apa ora? Lagi perang to, Mbah. Masa ora perang? Aku wis tekan kene wis ado-ado bareng mobil. Masa ora melu perang ya rugi, Mbah. Arep golek rasa baru. Apa? Rasa baru, Mbah. Wis bosen nang yuk. Ya wis kena gek maju ora. Aku sira merata saya merata impian yen padha-padha. Waduh. Oh my god. Sapa iki sama Mas? Ya ampun brengsek nganti lewat jamak. Ya ampun dadane kok murop. Koip. Suwe. Sopo? Aduh, suaranya bikin hatiku bergetar. Ya ampun, gantengnya orang zaman-zaman ya, Mas. Iki sopo? Takon marang aku tepang ditepongke bae. Aku nek lanang sukine nek bengi sukine, Mas. Sowo? Nek lanang nek awan sukine nek bengi sukine. Awan suwino nek bengi sukine. Heeh, Mas, nyek perang ya. Wis jam pira iki wis jam pira? Monggo dah selak isu nek wis isu monggo wis ora ono semangate. Mas. Mbak turun sini dong, sini juga bandara loh. Ih. Ya ampun. Masem dup ngono. Marake kelingan sing ora-ora ya ampun. Mas, apa Mas? Ya ampun bersisik. Bersisik tipis-tipis mesti rada ngono sensasi-sensasi, Mbak. Bisa rada bersisik iki turunan orang-orang aja. Iki ambles bumi ora ana bolongane tak tututi. Kamu suruh merata iki sama merasa ngarep maju perang musuh segini. Iki yo wah. Sudu kowe.
musuhe ampuh tenan mah. Padake aku ora ngerti kok. Arep ngapusi aku ya. Ora iso. Ora kena dihapusi ya, Kak. Waduh nek musuh kaya ngono kae. Ya ampun iki sepi banget to iki. Mas Ambiar. Mas ayo Mas Ambiar. Aduh, Mbak. Tolong tarikin diri gue dong. Waduh. Wis ra apa-apa malah tak sengkake ya kayak rono ya. Amit nggih. Yo. Ngersake napa? Raka. Ayo. Wadya balaku padha bubar maut ayo. Iki kala kridaksa tanting ana legane atiku. Iblis lan ada jek-jekan nganti bubar maut wadya balaku. Wah, sing methuke aku iki satriya dadane murup sapa? Takon marang aku. Raden Gatotkaca bali takon kuwi sapa? Aku Patih Kala Kridaksa. Yen ngono bener kowe sing mau mimbu dadi begawan kuwi Surajati. Ya ora tedhing aling-aling. Aku sing dadi pendhita mau ayo. Nanging niatku rene mung arep gawe rusak negara Ngamarta. Yen ngono manuta tak cekel, tak bondo tanganmu. Bondo-bondo wae. Malah kowe sing tak kokop getihmu.
Wis bener pang grahetane paman sedya mau. Yen pendhita sing aku Begawan Wisnu Jati cetha mung pendhita gadungan. Pendhita palsu. Iya, Paman. Menika kedadosan saking Butapati. Nami Kala Kridaksa nganti wadyabala. Nanging sedaya sampun mundur. Iya, Paman. Sedaya wadyabala mangsah sampun sami lumajar. Syukur yen mangkono syukur. Banjur saka negara ngendi? Lah ning kene iki emane iki ning kene iki. Wadyabala lan Butapati kae mau siji wae ora ana sing gelem ngaku saka negara ngendi. Lah ratune jenenge sapa? Ya ora ana sing gelem ngaku. Monggo kudune iki mau Butapati sing dadi pendhita mau ki dicekel. Ning lah malah mlayu kok. Lah ya arep piye meneh? Nek wis padha mlayu sing baku negara Ngamarta wis mangke ayem tentrem. Lan sak ora-orane wis ana pituduh sapa ngerti yen sing nyidra Kakang Mbok Dewi Waradrupadi ya ratu sesembahane Butapati sing dadi pendhita mau ya. Banjur piye nek ngene iki? Kepiye iki? Nggih, sing baku tetep praetna lan waspada lan dikencengi nggone ngreksa negara Ngamarta. Malah saiki ana Sinulan Garut Kaca aku njaluk awakmu, aku njaluk gawemu. Kowe wae ngger tungkanan wong atuanira. Kang Mas Werkudara lan Kang Mas Arjuna menyang Karang Kadempel. Aja nganti iki Bagong dipulasara gedene disirnake. Mula lakon iki mau aturna dinipun Pamanen Antarja. Tinggal ana kene ngreksa kaharjaning praja ngger. Oh ya, ngesake dawuh siap. Berarti aku kon ning Karang Kadempel to iki. Ya. Aku njaluk pamit ya Mak Cilik. Kula iki nyuwun pamit Paman Garut Kaca Antasena sing praetna ati-ati nggih. Tete Walaludra Patih Wala Kridaksa
kepiye kapul wusanane nggonku dawuh marang kowe. Sing nalika samono kowe tak utus bal marapun negara Ngamarta. Pamrih mung supaya angreridu para Pandhawa aja nganti padha ngupadi marang Dewi Drupadi. Sing nyatane tak cidra tak boyo ana negaraku. Kepiye wate? Isun. Nalika semanten kula sampun klampah sowan Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta. Nanging kanthi kula Saringlon utawi Memba dados pendhita namung sepados damel pengaruh. Ngridu dhateng para Pandhawa sampun ngantos sangupyak ngupadi dhateng Gusti Ayu Dewi Wara Drupadi bagus. Pinter wete etok-etok dadi pendhita banjur kepiye? Kula lajeng caos pamregi lan niku pertikel negari Ngamarta badhe manggayem tata titi tentrem lan Dewi Wara Drupadi saged kepanggih nanging serananipun negari Ngamarta kedah dipun tumbali Punakawan Bagong anakipun Kyai Smaringkeng Ragil. Yo apik lehmu gawe adu manis rembug sabanjure kepiye? Satemah Raden Werkudara lan Raden Arjuna kenging pengaruh wusana kalipun sami bidal badhe mejahi Bagong nanging dadosna kauningan sinuwun para Pandhawa menika ingkang boten kenging dipun blethuk ingkang boten diapusi ingkang boten saged diapusi ingkang ragil inggih ingkang nami Raden Sedewa wasipun kula malah lajeng badhar malah para wadya boleng marang Raden sami bandayuda kalian para putra Pandhawa sami kepelajar kalebet kula inggih semanten ugi kawon mila kula trimah wangsul menika ingkang mekaten jumadung deduka sinuwun latala ngerti ora kongkonan karo kowe mongkon kiri Gudawara Pandhawa wae ora becus lagar mangkat wae kesaguanmu kaya yayao mongko nek njaluk sangu yo akeh sumbarmu kaya bisa dilat wesi abang kowe mulih ora oleh gawe ngerti oket mau ora kongkon karo kowe nanging sak boten-botenipun lak kula sampun saged damel pengaruh supados para Pandhawa mejahi Punakawan Bagong rasa wangsulan. Wah, Bagong ki mung jejere Punakawan. Bagong kuwi mung abdi. Dienggo apa ya nek Bagong dipadeni mati nek ora oh, ladala rugi aku njagakne kowe rugi tangadane. Sing baku aku wis lakon nyolong Dewi Wara Drupadi. Yen ngono aku bakal manjing taman tak temonane tak rembukane Wara Drupadi.
manudya ayu tama ngambar ing sangku suma lelekane milangoni wong ayu diajeng wara Drupadi aku sing prapta lan sing gedhe pangapuramu yen kepeksa kowe tak cidra kabeh ya merga saka gedhene rasa katresnanku marang sliramu mula rene diajeng wara Drupadi mapan ning negaraku wis sawetara suwe ayo manuta tak pundhut garwa tak singkake ngaluhur dadi garwa prameswari ya wong ayu ayo kake kowe gak omongo merga wiwit kowe mapan ana kene saben-saben tak dangu mung meneng wae ora gelem wangsulan matura diajeng kula sereng nah gelem ngomong saiki ayu tenan kowe piye teko nesta temen pakartimu ing atas aku iki sawijining wanita wis kawangku dening priya ayo semono kowe nekat nyidra aku ora tak colong ora kelakon aku ki wong nekat kok mula saiki kowe manuta ya nanging sithik wae ora duwe rasa tresna karo kowe ora tresna ki rak saiki monggo nek wis kulino rak ya terus tresna kula sareng piye mbok yo kowe ki ngeling ngono wujudmu kuwi buta-buta kuwi petak-petak nganiaya watake nista wah durung karuan senadyan wujudku buta lan ala nanging durung karuan ala gedhanku umpama aku duwe niat ala kowe wis tak wrewasa tak rudha paripeksa tak cekel tak pepetke ning tembok tak sawut aduh ngono wis eno kowe nang apa aku kaya ngono kuwi ra ya ora to dadi umpama kowe gelem ngladeni marang aku nang mergo kowe wis tulus marang aku piye wong ayu piye umpama kowe duwe bebono kake matura waton kowe gelem nglanggati marang aku bakal tak pinanggani sing dadi bebanamu yen pancen mangkono aku darbe bebono nanging abot ngono abot kaya ngopo bakal tak pinanggani panjalukmu kula sareng piye yen pancen kowe bisa maca maknane suasaning Jamos Kalimasada aku sagu suwita lan ngladeni marang kowe kala sareng wah lata Drupadi jebul darbe pepanggil utawa bebono yen aku bisa maca maknane jimat Jamos Kalimasada Drupadi sagu gelem suwita ngladeni marang aku wah lagene iki mung gampang
Mongko aku ngerti yen Jamus Kalimasada kuwi sing kagungan ya Prabu Puntadewa Ratu Ngamarta. Wah, kok ya wingi ora tak colong sisan. Nek ngene iki jenenge mindhon gaweni yen ngono. Tak bali meneh ning negara Ngamarta. Jamus Kalimasada colonge. Saya dalu ras apyara sorot lintang kanggo madhap titi sonya madya ati lumrang kandaning pos pita karanggiwan putyanira sang tejo rombrang lera swaraning madu branta manungsung sarining kembang bocah
Sireping sawang arep kumantos dalu sering ratri dereng wonten ingkang kacarita. Awan sawang pertama pati ingkang jebul saking perang wetan nadyan kalekan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya. Dewi tansah sing kamanten dewasane nang nawa kawus mancing mus ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamenda tete kaloba sumawar cita anggara kata buta Maesarespati mintuna ekati tricatura panca sacapta hasra asranawata Goro-gorong Jawa ting pangliran sakti amung rumati mijilira parapat punakawan Kilurah Semargareng Petrus mau Kilurah Bagong yang sami gegecekan madyaning ora rombo alon arire
there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.